Juga rekan-rekan dari HJN Audio, juga OP Production, selamat bertugas buat Anda. Dan juga ibu-ibu Sinoman, selamat bertugas, sukses buat Anda. Juga rekan-rekan dari Decoration, ya, selamat bertugas. Para tamu undangan, selamat minati hidangan yang sudah tersedia dan semoga terhibur bersama Dinar Budaya Campur Sari. Duk Limbu Ayu sing mablong-mablong. Iya, Mak. Jam 8 wis ana limbukane. Suarane Mbak Yumu Rara ya tambah jas ya, Nduk. Heeh, Mak bar digurah. Gurah ya apa, Nduk? Pentil duren. Layak. Lanjut. Dinar Budaya Campur Sari, Asake. Ibe nganti miring-miring joget dan golet-golet. Wasik. Ewer. Masis.
gegarane wong omah-omah kuwi jalaran saka dudu rupa lan bondo. Masa? Ya iya, nanging dikawali karo ati. Wah, nek awakmu kok nikah lamontaran rupa karo bondo ya rusak. Anggone wis peot. Lah ya kuwi. Heeh, engko nek bekakase wis do kendor, lho. Bekakas iki sesuatu ora saru lho ya. Lah sing mikir saru ki sapa? Ya awakmu biasane kok. Heeh, biasane ketularan bapakmu ki pikiran ya ngono kuwi. Ayo. Ning ora gregiget to? Lanjut. Segenap para tamu undangan khususnya warga Dukuh Kemloko Manis dan sekitarnya. Sugeng Rawong, sugeng midhangetaken. Timbang turu sore-sore. Lanjut, Jeng Rara. Wah, jen lagi. Tambah tahun tambah jos pokoknya. Matur sembah nuwun dia Jeng Rara. Lah kok angger melundu? Hah? Lah angger melundu ki piye to?